to Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan diceti tak ceti ngono ora gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah alah. Terus ngene iki. Sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela sepisan ora lali ngunjukake puja lan puji syukur kunjuk kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi sing wis malembarke keberkahan kang wujude kesehatan lahir lan batin tumrap manungsa kang sumebar aning jagat raya iki ndak sawang ora pangling muridku sing dak tresnani si Bima Sena ya Sang Bratasena kok katon sumengko pengawak Bajra kang mawa gita kang amengku gati ana apa ngger Bratasena Durna guruku piye Bratasena tekaku ngadhep marang panjenenganmu ya kuwi saka krenteking atine Bratasena kang kepingin tambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu. Lho, osik to? Apa isih kurang anggonipun Bapak
maringi ilmu marang kowe Kulup Bratasena. Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana ing paguron Sukalima kene sok glogok banyu ngedon paribasane anggone Pendhita Durna menehi ilmu menyang kowe. Apa isih kurang, Ger? Bocah Sigit Bratasena. Bratasena ora bakal lali ning Bapa Durna apa lali. Panjenenganmu nate ngendika mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watese. Dawe Rasuling Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tumekaning pati, wiwit jabang nganti cerapang. Mula aja ngendhoni tekadku Bapa Durna. Yah yen pancen kaya mangkono apa ilmu kang kok kepinginake, Nger Wejasena? Kaya sing mbok janjekke marang Bratasena tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Ya kuwi kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngena sing tias ya si tukang kudu garing kawruh sangkan paraning dumadi Bratasena. Yo kabara nyata. Ya jagat dewa Bathara Wasesaning Bathara jagat. Bratasena. Kawruh kasampurnaning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip iku pitukane abot lho Kulup. Syarat saranane ora gampang. Ora mung bondo ning sisip sembire luput katuranggane nyawamu uga dadi korban Kulup Bratasena. Ora peduli. Wis kadung madhep Kang Sarta mantep rasane Bratasena. Yah, yen pancen tekadmu wis kenceng, syarat saranane kanggo ngentuke sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip kuwi cacahe ana 2 Bratasena. Ana 2 ya. Yen pancen syarate ana 2, coba werdarna apa syarat saranane Bapa. Jlentrehna marang muridmu aku. Mangkene sepisan kowe kudu bisa goleki kayu sing jenenge kayu gung susuwe ngangin. Lah dene mapane kayu gung susuwe ngangin kuwi mapane ana ing alas Trik Basara utawa lengkehing Gunung Candramuka. Kuwi syarat angka 1.
syarat kang angka loro. Lah sabanjure pitukane kang angka loro sira Bratasena kudu bisa mujuti banyu ya kuwi kang winastan banyu suci Pawitrasari tirta mahening suci. Mapane ana ing samudra kidul ya kuwi samudra Minangkalebu. Piye? Kowe saguh apa ora Bratasena? Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine piye Ngger Bratasena? Ana paribasan yen wani aja wedi-wedi ning yen wedi aja wani-wani. Aja mangu-mangu rasamu kula Bimasena. Bapa piye? Bratasena ora bakal mundur ing keguntur, ora bakal mendha ing pamiluta. Bratasena saguh mujuti kuwi kabeh. Bratasena? Piye? Bagus, Ger. Tegese kabeh mau tekadmu wis golong, gilik niat lan tekate Bratasena kang wis madhep lan mantep. Ya, mung pangestune Durna guruku kang dak suwun. Muga-muga sembada kang sinedya, rahayu kang tinemu. Pangestuku gumrajak kaya banyu seduda. Anyarengi lintang kang alihan. Muga-muga kasembatan apa kang dadi gegayuhanmu, Ngger. Bocah Jentara Bratasena. Lintang alihan Rekata Dyan Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira ngawula tumangka dek wak simbar
Jaja yen ngandika gumaleker kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen maris jumeneng angger gancang Yayah Lintang Bima Sekti lah menika ta warananira panenggak Pandhawa kekasih Raden Bratasena ya Raden Wrekodara Raden Bayusiwi Kusuma Yuda Bimasena ya Risang Ganda Wastratmaja Satriya Gagah Prakosa Birawa tur Sembada Prawiring Yuda dasar ngengkeren jenggureng ngrespateni yen pinandeng katon kebagusane godhek wok simbar jaja arawis nyosak kepel sisih pinalintir naga nglangi anteng tajem polatane yen ngendika arang kading awis micara nanging sarwa tatas titis mitayani dasare hambek jujur kendel bandel tur sekti mandra guna pramila Dian Bratasena kinacek sesamining satriya wauda kaya mangkono Sang Bagus arsa bidal mring Alastri Basara wis rumanti saliring busana wauda Raden Bratasena lamun tindak datanate nenitih yen numpak kereta semplok indenge yen nunggang gajah pedhiot biangkekane senengane mung darat kewala saksana cancut taliwonda cancut ujare wong acincing taliwonda cecawet ngencengi tali bandange nalika samono kairing Punakawan Bayu Bajra angin Garuda seblak sampur tanjak warangka sikil kiwa mancat gunung sikil tengen den balangake sak lumpatan Sang Bratasena sajung sak yujana pitung pandeleng hatoy
manganjur laguning angin gugur agraning harga guruh gurnita kagiri-giri Ucap kacarita nalika semana Dian Bratasena wis prapting tepining wana Tribasara lengkehing Gunung Candramuka Sigra mlintir gumbala angunjal huswa hambekos kadya teksaka nembur wisa Alas gung gegorotan kebak gurda ting jenggelek panging kayon sambung sumambung tepung amaro gunung Sigra katrajang kridaning sang panenggak padha saknalika bumi horeg gura gurnita padas padha gempal jurang samya gugruk wit ingkang gedhe rebah gabarubuh kang jero tancepe padha pukah ingkang cetek ruk rungkat kadut sak oyot-oyote nalika samana watu gilang kinarya onclang gugur agraning arga gumaruduk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh buron wana ambyar sarsaran gajah banteng singa barong warsuh kelawan kidang menjangan dalah iber-iberan otot kenceng ngarenceng wadana hambrabak netra ngandhek angat irah hanggeget waja Dian Bratasena Ngupadi daya pundi dununging kayugung susuing angin Pauto alas Tribasara kinarya bat-batan Raden Bratasena
Wah. Rumah Wayun Sang Yaksendragara rupa mangeses kadyangen pang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satulung mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi Peladalah Yuang Tete Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku yen ora sisih panduluku iki adhiku sing tak dama-dama adhiku sing tak tresnani kaya Yayi Rukmakala iya Kakang Rukmuka mlayu-mlayu daleweran sing dadi keringetmu ana parigawe apa Yayi Rukmakala Kakang Rukmuka piye Yayi wah gawat Kakang Alastri Basara kang mapan ning lengkeng Gunung Candramuka ketekan bebaya aja ngawu-ngawu gawar sing mbok anggep bebaya kuwi piye sapa sing wani ganggu gawe mapan ning sajroning Alastri Basara kene Yayi sawangen kae Kakang sawangen ana sajroning Alastri Basara ana manungsa bondo wani bondo nekat wong gedhe dhuwur otote pating grantong paning ngobrak-ngobrak alas kayu cilik kayu gedhe dirungkati kabeh ora pilih-pilih kamangka Kakang yo ngerti dhewe yen to aku lan Kakang Rukmuka dina iki lagi keluwen wong kene wae lagi nandang susah lah kok wong kae bocah kae murang tata wani ngobrak ngabrik alas kene wani nambah susah rasane atine awake dhewe Yayi piye Kang banjur kekasihe satriya kang mlebu rene mau sapa aku ya durung wanuh nitik saka busanane katone ya satriya lah yen satriya tek ora duweni tata krama satriya tek ora duweni yuda negara wis mbuh Kang aku judhek pikiranku aku wis ana seminggu durung mangan aku luwe Kang aku luwe
Aku lapar Kang lapar. Aku lagi mangan mau wae lawe nggur tewel. Lawi yo mangan tewel ngono kok. Aku karo mangan soto gobios. Kok soto gobios ki piye? Gobios lek golek iwake ning ndi ngono lho. Aja ngawur kowe. Ayo gek dipapak bocah mau kaya ngopo apa wujudane? Apik tenan di. Apa iya Kang? Wah. Aku engko bocah ki nek wis mati. Aku tak sing mangan pupune dhisik. Pupune kewedhintahne yo jerone. Empal brewoke kaya ngopo? Dibabak Kang, dibabak. Hut. Bima wang-wang kunta kumpul patang kethi sayang gongkoro gadanira mubat mabit bojleng iblis laknat padha cek-cekan kece wali kece sadat setan wali kobra Yayi adikku Yayi Rukmakala
Ana dawuhmu apa, Kakang? Pranyata dewa isih adil karo awake dhewe, Yayi. Kok Kakang Rukmuka isa kandha kaya mangkono nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa, Kang? Buktine wis cetha ngegla kang tanpa warana. Nalikane ana ing Alastrik Basara kene wis babar blas ora ana panganan, ya kuwi wujuding kidang kang sarta menjangan. Nanging dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa, Yayi. Wala dalah, ya yen pancen kaya mangkono. Engga ditakoni sapa jenenge lan saka ngendi asale. Aku selak ora kuat ngempet luwe, Kang. Aku wis haus, Kang. Sabar luwe dhisik, Yayi. Manungsa, yen nitik saka busanamu kowe kuwi jejering satriya. Yen pancen satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh wani mlebu ana ing Alastrik Basara kene? Apa kowe ora ngerti? Apa kowe ora ngerti, apa kowe ora mudeng yen Alastrik Basara kene kuwi mujudake alas pengalapan. Sapa wani mlebu metu mung kariaran. Edian. Suarane gumaleger nganti kaya gempa bumi iki. Suarane wis marem endah daginge ya, Kang. Mesti marake wareg. Aku yen mangan wis kelakon mangan bocah iki aku request teponge ya, Kang. Tepong tok karo ginjele, Kang. Torpedo. Pupu aja nganti keri pupu. Kowe mesti nek anggere ana sapi utawa pitik kok mesti sing mbok pilih pupune menungsa ki ya pupune. Wis dadi pakulinanku, Kang. Pakulinan piye? Aku ki nek arep nyerang wong ki sing tak candak mesti pupune dhisik ngono. Wong edian malah kan ngendi-ngendi ki. Satriya Jodipati Bratasena kang dadi kekasihku. Bratasena ya Bimasena, edian-edianan. Bali takon. Iki ana yaksa loro sak kembaran. Sapa sing dadi jenengmu buta? Topongke. Aku Kang Baureksa alas iki jenengku Dityakala Rukmuka dene iki adikku. Aku Rukmakala. Lah banjur kowe Bratasena nganti kedarang-darang tekan papan kene apa sing kok goleki? Apa sing kok upadi Bima? Aku mung mituhu dawe Durna guruku. Goleki wujuding kayugung susuing angin kang mapane ana ing kene. Minangka syarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Kang jarene mapane ana sajroning Alastrik Basara kene. Mula yen pancen bener kowe sing Baureksa papan iki, mara gage tuduhna ngendi sing jenenge kayugung susuing angin. Walah dalah. Uncung nganti gelung aku lagi weruh kandhamu iki. Kowe aja kumbi. Dawe guruku mapane ana ing kene. Walah dalah. Iya, lali aku. Kowe goleki apa mau? Kayugung susune sapa? Susuh blok. Kok sau-sau. Susuing angin mapane ana ing wadukku.
Carane njupuk piye? Carane njupuk gampang. Carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku ateges kowe tak pangan. Yo. Tinemune jebul kowe arep ngarah mangan marang Bratasena, ngarah mangan marang Bimasena. Karepmu kowe ngono arep mangan aku, iya, ngono apa ora? Yen kowe arep mangan aku, mangano ning kewan cacing kae wae yen kepidak mesti molet apa meneh jalma manungsa. Panganen Bratasena. Yen pancen kepengin tak bobok wetengmu kowe. Iya. Tek malah kereng kene to, Kang. Piye? Kowe bangga? Ya aku bangga. Bagus Lena pangendamu klakon tak geget siung pengapit bialiaran kowe. Gancur ilang nyawamu kowe. Wah, latihan. Hei! Wah! Wah, serep nyawamu kowe. Wah, latalah. Wah! Perange awake dhewe. Jan nggawa Prabawa tenan. Tarupe nganti pek. Nganti kaya wong wis duwe anak 5, pek. Genah kancamu kok, Kang. Hei! Wah! Oh, at! Wet! Wah! Wah! Hei! Hai! Us! Weh! Mati weh! Matane lho. Sorry. Wong bola dhewe ya. Senengane menusuk dari belakang kamu. Cirolu ambruk geruduk. Hei, ais. Oi. Mutiar kowe. Ha. Hei, motar. Wes, umbulke. Ha. Hei, ha. Buat. Hei. Tendangan tanpa bayangan Jet Li. Jet Li, Majet. Aja nggo jurus Jet Li we, Kang. Enek sing dalang perang ngono terus.
Hei! Wis! Hei! Nah, nah! Hei! Hei, wis! Wait! Minggir, Kang, minggir. Adine sing maju. Hor! Mutiar kowe. Hot. Ha. Hoi, hoi. Wah. Hei! Rame men sing nonton kemurahan iki. Pak Lurah kula rokoke dereng, Pak.
Wigra tandang risang bayu siwi ritungkul manembah anglir boyo kuntak palugon laguning lekas lo kita linut ing kidung kadung kadereng amor ngun manah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manadukara hong ilahing sekaring bawana langgeng Bratasena ilang sipating raseksa jebule Bathara Indra lan Bathara Bayu Dewaku basaku katuru ya ngger Bratasena wis ulun tampa ora liwat pangestune ulun wae tampanana ya tak gegem dadi jejimat Bayu Dewaku sembahku katur pepadamu iya wis tak tampa Bratasena dene pangestuku wae tampanana Bayu Siwi tak bundi andayanana kasantosan usik kenang apa sababe Indra lan Bayu Dewaku memba dadi buta ngalas kawruhanana kulup marmane ulun sakloron memba dadi buta sak kembaran awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru satemah dadi yaksa kang mapan ana ing alas Trik Basara kene dene kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ulun jlentrehke ana kene kulup nanging sing wigati aku ngaturke panuwun kang tanpa upama marang kowe Bratasena kang wis ngluwari panandhang ulun. Iya. Kinarya tandha tarima kasih ulun marang kita, ulun bakal paring bebungah marang jeneng sira Bratasena. Nanging
luwih dhisik ulun bakal luwih takon marang jeneng kita Bratasena kenang apa? Jeneng kita kraya-raya mapan ana ing alas trik Basara kene Bratasena. Indra Dewaku. Mundi dawuhe Durna guruku. Ya kuwi angupadi kayugung susuing angin. Kinarya sarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Ya ngilmu kasampurnaning urip. Ya jagat Dewa Bathara jagat panging Stungara. Bratasena piye? Sumurupa. Kayugung susuing angin kuwi mboya ana. Krana kabeh iku mung pasemon kulup. Merga kuwi amung pralampita. Lire kepiye? Jarwane mangkene. Kayu iku kayun. Kayun iku tegese karep dene susuing angin kuwi napas kang teges urip. Cetane mangkene, Nger. Saben-saben wong kudu anduweni karep kang gedhe nanging aja wegah ambudidaya kulup Bratasena. Sinokarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada tiasilir wulan dadari dadi jarwane kaya mangkono iku Indra Dewaku pancen kaya mangkono Bratasena piye saka gedene panuwun ulun marang jeneng kita krana kita wis kuwawa ngluwari panandhang ulun kita bakal ndak paringi bebungah wujuding piandel sesupe Dwi Indra mani ing warih kang dayane yen Bratasena ambyur jero samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe Dwi Indra mau bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana ing banyu kulup. Ngaturake panuwun kang tanpa apa maring Indra Dewaku. Rehne remna kang dadi paningalmu, meningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwi Indra mani ing warih iki. Sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan. Semono aku Bratasena. Ulun uga bakal bablas marang kayangan ngestake dawuh Indra lan Bayu Dewaku. Muga-muga jantraning Bratasena kadidene sekar kang angambar arum. Satemah nyembuh gegayuhane Bratasena. Sesupe Dwi Indra mani ing warih. Ulun nyuwun pamit Bratasena. Ulun nyuwun pamit Bratasena. Samudra Minangkalbu.
kancut gumregut manjing samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu sumaputing wentis Gya hambacotake lampah risang Bratasena wauta kaya mangkono wis dumugi tepining samudra Minangkabau dupi wis prapting gisik sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung wauta kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra kang nglangut tanpa pagut tumekaning ombak kang anempuh wentise risang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsulna lampahe sang Bayu Siwi satemah tuwuh tandha pitakon salebeting batos sida njegur apa to yen ora lamun sida njegur bakal pisah lawan keluarga selawase krana amung pati pacangane lamun yen to wangsul tetela banger asmane selawase urip dumadakan ana wujuding peksi gemak peksi platuk bawang lan peksi kutut kang padha lagi bantah binantah manuk platuk bawang apa manuk gemak lan kowe manuk kutut apa manuk gemak kowe iki manuk platuk bawang dadi umating pangeran isamu kok gur dandan ae apa kira-kira suwiwimu mbok didhe sae nek mati apa mbok gawa ta suwiwimu kuwi kutut barang ki seneng mamerke swaramu sing apik apa nek mati kena mbok nggo sangu to kutut karepmu piye to manuk gemak lah yen kowe iki nek murip sing mbok antepi apa yen sing tak antepi iki ora ana liya kejaba mung janji sing wis kawedhar ing lisan kamangka lair ki utusane batin genah yen kowe besok bakal sowan ana pangeran kok ora gelem ngrungkepi dawing pangeran kamangka dawing pangeran kuwi salah sawijine yen kowe wis ngucapke tembung kuwi kudu dirungkepi ya senadyan tembungmu ki kaya-kaya arep nekake pepati nek kowe ngrungkepi tembungmu Gusti Allah banjur tukul sihe Gusti Allah yen wis tukul siye mongko panguwasane tanpa winates sing kudune mati ora dadi mati malah entuk nugraha ning wong sing ora percaya karo sing gawe urip sing pancene entuk nugraha malah dadi pacoban apa do ora percaya to kuwi yen do ora percaya do lerena wae dadi umating Allah luwih becik dadi umate jajil malah jibar jibur bondo raja donya kaya digepuk rasane Bratasena karo manuk telu sing lagi bantah ya aku wis kandha saguh ambyur jero samudra ngupadi banyu suci pawitra sari ana tirta mahening suci Bratasena bakal ngejuk kaki sikil patiku tak entengake watone aku bisa ngrungkepi tembungku
Angaka galak umelap nenggih risang naga Nabatnawa pitung bongkote ngetal gedene mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo tabone dupi priksa Raden Bratasena ingkang kumambanging marih mangkrak klura Surumanaut. Nabatnawa anggubel anggane Sang Bratasena tuduk hangakep wentis kang kering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes angles bayune nganggo prasasat Ustumakalena nanging awit dayaning sesupe duwi Indra mani ing marih peparingi Sang Hyang Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot punang Pancanaka mengkang tutu ing sarpa nganti sigar dual-dual dadi lan patine samudra banjir getih aduh Bathara Gung
ana bocah bajang kang kumambang kumaki wewujudane kaya wis weruh karo aku. Kowe kuwi sapa? Bratasena. Ulun iki kang Kita Upadi. Bebisik ulun Bathara Ruci ya sang Marbudengrat. Tansah marep pamoring suksma. Sinukmaya winahya ing ngasebi sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana taralen saking liyep-layap ing aluyut. Pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya yang garwa sulung tampa Bratasena. Mangarti ya. Aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan. Aja gampang manganggo yen durung weruh apa ta kang sira enggo lan aja ta sira gampang lelungan. Yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Ya. Awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang jeneng ulun. Kang Kita Upadi banyu suci pawitra sari ku amung pralampita. Kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Lan sapa wonge kang kepingin sampurna uripe pancen kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga guwa garba ulun Bratasena. Caranipun kados pundi Bukulun? Paduka namung alit kula ruwa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita. Jagat iki yen tak kersake bakal lumebu aning angga ulun. Wis ngarep mlebu metu talingan kiring ulun. Sendika ngestaken dawuh Pukulun. Sapantuk wahyuning Allah ya tumilah mangulah ilmu bangkit. Pukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut. Bos manjing anggane sang Ruci Bathara sang Bratasena. Glising kandha ring kesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi. Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana kang karempit. Mangkono lingira sang Bratasena. Bratasena sira wis ambuka waranane ati manjing jroning kalbu. Minangka lelantaran marak ing ngarsaning Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkurake hawa nafsu lumantar laku, sembah raga, sembah cipta, sembah rasa kang sarta sembah jiwa. Bingah manah kula menawi mekaten punapa dipun keparengaken kula teng mriki selaminipun Pukulun.
Aja nggir, iku durung titi wancine. Sababipun menapa? Sumurupa. Sepisan isih ana kewajiban kang kudu sira tindakake kaping pindho ibarat wong mangan. Sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk katentreman kang sarta kelanggengan. Wis nggir, enggal metuwa. Enggal metuwa saka Guwa Garba Ulun. Kinarya tandha tetenger kita wis ketemu marang jeneng ulun. Rambut kita wis ulun gelung winangun minangkara Candhi Rengga. Endhek ngarep dhuwur mburi. Kang ateges kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah. Lan sekabehane laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru. Salokane margane weruh sarana takon, margane bisa sarana tetiru. Wis kulup enggal baliya. Ulun bakal sajiwa marang kita. Madeka pendhita ana pertapan Arga Kelasa. Gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip marang para bebrayan agung. Madeka pandhita peparap Begawan Bima Suci. Adrang pendet mangkya darajating praja
Bijelangenira sang Narpati busana keprabon Kinarabak Badaya yuwarna nira Sumolole sumorate emprit gantil buntute omah jugul hawela hawela layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung ndak waspadakake Kang Praptana Pertapan Suka Lima ya Suka Panca iki warangka negara Ngastina Adipatih Rekyana Patih Harya Sengkuni padha wilujeng dipatih. Iya Kakang, niskala lakuku ora nyandung rubeda sawiji apa. Lah Kakang wakni nggondhel Suka Lima rak ya ginanjar kawilujengan to. Ora ana sambikala sawiji apa. Diprayogakne anggonmu lungguh ya dipatih. Kakang Durna iya. Sakwise Adipatih Harya Sengkuni cenak anggone pinarak prayoga anggone seba jenjem anggone padha sumanggem aku bakal takon marang Adipatih Mara Gage luwih dhisik aku tak takon kelawan sira Adipatih Harya Sengkuni kok ngowah-ngowahi adat to Di saben-saben ana perlu saben-saben ana gawe sing kirane wigati siya dicukup nimbalipun Kakang marak mangarsa ana sitinggil negara Ngastina. Lah kok sak mengko si Adi sing Praptana Pertapan Suka Lima kene janjane ana apa to Dipatih? Kakang, piye? Ngene ya Kakang. Kang angka sepisan praptaku ana Suka Lima kene. Tetinju kayuanane Kakang Durna. Banjur sing angka loro
Aku ngaturake alam oneng, alam tembung lawas oneng tegese kangen. Ngono Dipati? Heeh. Loh, lah perkara apa? Perkara apa? Perkara apa Dipati kok sowan marak mangarsana ing kene ngusik? Sampeyan iki tak jane pendhita, sampeyan iki ya wujuding brahmana. Hah? Yen pranyata sampeyan iki pendhita utawa brahmana, kudune mudeng tembung brahmana utawa pendhita kuwi dhewe. Maksudmu piye? Sabda pandhita raja ratu, ngono kae. Sabdane pandhita tan prabeda pangandikane Nalendra pindhawe Kresna tumetes ing delancang seta yekti tan kena den ilangi nek kandha ya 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 yen kandha ora ya ora yen kandha saguh ya saguh nek ora saguh ya kandha ora saguh. Maksudmu piye Sengguni? Ngene Wakni Gondel. Janjimu kae kowe janji apa? Saiki tak takoni kowe janji arep mateni Bratasena. Bratasena kok loropke ana jeroning samudra ning tinemune ora sida mati, malah dadi pendhita ana ing Arga Kelasa, duweni umat sing akeh, santri sing akeh, malah urip mulya ora sida tumeking pralaya. Tak tagih janjimu, Kakang. Permara reh manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswase ring marga memalagung risang gondo wastratmaja dampyak saking Jawi wonten salah satunggaling ratu saking nagari Tunjung Langkaban. Dampyak minggah wonten ing Pratapan Arga Kelasa gawe cingak kang samya mulat. Yaksa Gora rupa risa deng Nalendra yaksa lelaku kang malwaling kang ora teges Durna angkuh ning lagi iki weruh mula aku mitambuh sapa ratu kang nembe rawuh. Dipun tepangaken Padeban kula ratu saking negari Tunjung Langkaban. Nami kula pun Prabu Lingga Garda. Lingga Garda lakar kados mekaten. Banjur perlumu dampyak-dampyak ning Sokalima kene. Kula badhe puruhita meguru ing reh kasekten bab lair ugi batin dhateng Pendhita Durna. Kowe bakal meguru menyang aku. Inggih, lakar kasinggihan. Ana tetembungan jer basuki mawa beya katekane panjangka kudu mawa pangurbanan. Pangurbananipun menapa, beyanipun menapa, badhe kula lampahi. Saiki ana ing Arga Kelasa ana pendhita anyar katon sing jenenge Begawan Bima Suci. Mara gage Paranana. Cilik kowe iso mbubarne Pratapan Arga Kelasa, gedene kowe iso mateni Begawan Bima Suci, kowe bakal tak tampa dadi muridé Pendhita Durna. Nyuwun pamit, kula ingkang sagah mateni Bima Suci. Ngono kuwi ta karepmu, kecil.
Kicawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kathah samyonarka wonten dwirada mekta kudu tilara pandengan bagus ya ngono kuwi sing tak karepke yen pancen mangkono aku sak para Kurawa bakal nguwati kekuatane Prabu Lingga Garda saka negara Tunjung Langkaban ndombani saka ngguri ing pamrih bisa mbuyarni arga klasa kang diayomi dening Begawan Bima Suci. Aku mung budidaya, aku iki menungsa. Pati lan orane Begawan Bima Suci dudu ning tangane Durna, ning tangane sing Maha Kawasa sing nguni. Sakebyar kataleka wau sampun paripurna sang Adyanggena dawuh pangandikan. Arsa kundur hanggaton dasare pandhita kang wegik datan singlar saking Ubaya.